Wahyu Makutarama iku lakon sing ngemot falsafah kepemimpinan paling matang ing tradisi wayang Jawa. Makuta teges mahkota, nanging ing hakikat ora mong lambang kekuasaan, iki simbol tanggung jawab batin. Ora kabeh sing lungguh ing dampar iku raja sejati. Raja sejati iku wong sing wis menang marang awake diu. Wahyu ora bisa direbut. Wahyu ing jagat wayang ora aiso dicolong utawa dipaksa. Duweke milih sing pantes. Iki pitutur alis. Kepemimpinan sejati dudu ambisi, nanging amanah. Akeh wong kepengin dadi dhuwur, nanging ora kabeh siap nanggung bobot. Makuta iku ora enteng, sing ora kuat batin, malah bisa ketindes. Makuta, kesadaran sing mapan. Ing tafsir hakikat, makuta iku lambang batin sing wis tertata. Ora dikendaleni amarah, ora mabuk pujian, ora ambruk amarga celaan. Kaya gunung, kena angin ora pindah. Marifatullah wiwit sumunar nalika wong ora maneh kepengin nguasani wong liya, nanging bisa nuntun tanpa pamrih. Menang marang diri, perang paling sepi. Lakon iki kaya ngendika, meneng mungsuh paling abot iku dudu pasukan enjaba, nanging ego sing kepengin diistimewakan. Nalika hawa nafsu dadi raja, kekuasaan gampang owah dadi penindasan. Nanging nalika kesadaran dadi raja, kekuasaan dadi perlindungan. Ana kauruh tasawuf sing selaras karo iki. Sing paling kuat yaiku sing bisa ngalah hak nafsune diu. Astabrata sinau saka alam. Wahyu Makutarama kerap digandengake karo ajaran Astabrata wolung, laku kepemimpinan saka unsur alam. Yen diwaca nganggo rasa, kaya srengenge menehi urip tanpa pilih kasih. Kaya rembulan nenangake sing peteng. Kaya bumi sabar nampung beban. Kaya samodra jembar ora gampang keruh. Kaya angin ana ing endi-endi tanpa pamer. Kaya geni tegas nalika perlu. Kaya langit luas ora sempit pikirane. Kaya lintang dadi arah nalika wong kesasar. Alam ora tau ngumumake kebesarane, nanging kabeh gumantung marang dheweke. Iki gambaran pemimpin sing wis nyentuh kedewasaan batin. Kenapa kudu marifat luwih disik? Amarga wong sing durung kenal jero awake biasane gampang keblinger nalika andu kuasa. Kekuasaan iku kaya kaca pembesar. Sifat asli bakal katon luwih sese. Yen batin keruh, kuasa bakal ngedeke keruh. Yen batin bening,